Selamat malam Hani.
tekanan batin. Diet aku. Oh diet. Iya. Lah wong lemu mbesesek rasane. Mbesesek rasane. Nek saiki kan iki rada kuru, aja iki ketok gagah. Alah, jaling ngene iki apa? Gajeh tok pangkat. Oh gajeh tok. Gajeh. Oke. Oh, jare kena gula yo ya sampean Mas. Ngawur sapa sing ngomong? Bakul kambil lho. Bakul kambil. Biarno ali. Kena gula iki. Makanya ini buat ibu-ibu, bapak-bapak, lek badane gemuk ampun dikurokne nggih. Nggih ngene iki contone dikira kena gula. Oh nggih. Padahal ya ora. Ora. Hidup sehat. Hidup sehat. Iya. Biasane iki jarene nek lemu berarti bahagia. Jare sapa? Ora to? Lemu melarat kere ya oke. Sudah ya Mas Bambang ya. Iya oke. Nggih, terima kasih Mbak Hani sudah melantunkan satu buah tembang lagu spesial buat dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata